Tembangan manisku aduh sayang ngampunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake kepiye carane atresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal koyo sajan kahanane bubra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina cintaku jatuh nesu nesu kabeh iso rasaku nganggo mecucu emane paras ayo mondo beda karo atimu rungono tembangan manisku aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aku sumelang ana dina liyane bakal tak upayake kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal kaya sajan kahanane bubra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku moyo sampun nesu nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo mecucu emane paras ayo ponda beda karo atimu rungono tembangan manisku aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sajan kahanane bubra aku bakal setia ora mungkin mendoa matur suwun sampun ana ngancanine saben dina cintaku moyo sampun nesu nesu kabeh iso rasaku dengan kebaca emane paras ayo mondha beda karo atimu rungono tembangan manisku aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake kok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sajan kahanane bubra aku bakal setia ora mungkin mendoa matur suwun sampun ana ngancanine saben dina rasane ra karuan ngombe kopi lagi nang rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe opo kaya ngene rasane ora duwe cintaku moyo sampun nesu nesu kabeh iso kembang nganggo macucu emane paras ayomu tapi tak karo atimu rungono tembangan manisku aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sajan kahanane bubra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina cintaku moyo sampun nesu
setia ora mungkin mendua agar sewen capat anang ancan ini saben dino rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan mangan lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku asing nesu nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo maju kok emane parah ayomu kabitan karo atimu rungono tambangan manisku kondo sayang ngampunten saestu yang dereng sakit nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana kena liyane bakal tak upayake bakal piye carane tresnaku ora bakal lentar sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua agar sewe campur anang ancan ini saben dino cintaku maya sampan lenesu nesu kabeh iso rasaku dengan gemaju cok emane panas ayo munda betom karo atimu lungono tembangan manisku sayang ngampunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake kok kepiye carane tresnaku ora bakal lentar sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua patur suwe campur anang ancan ini saben dino bedino rasane ra karuan ngombe kopi rasane pahit tenan mangan tempe rasane kok padha wae opo kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku maya sampan lenesu nesu kabeh iso rasaku dengan maju kok emane paras ayo munda beda karo atimu rungono tembangan manisku sayang ngampunten saestu yen dereng saged nuruti apa Yang digoyang lagi bro. ana dina liyane bakal tak upayake bakal piye carane tresnaku ora bakal lentar sayang ora bakal goyah saja kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua patur suwe kapan ana ngancani ini saben dino cintaku maya sampan lenesu nesu iso rasaku dengan gemaju cok emane paras ayo munda beton karo atimu rungono tambangan manisku bisa stu yang dereng saged nuruti apa karepmu tapi aku sumelang ana dina liyane bakal tak upayake kok kepiye carane tresnaku ora bakal lentar sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua agar suwe saben ana ancan ini saben dino bedino rasane ra karuan kopi kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan mangot lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku maya sampan lenesu nesu kabeh iso rasaku dengan gemaju cok emane paras ayo munda beda karo atimu rungono tembangan manisku aduh sayang
bakal goyas najan kahanane budak. Aku bakal setia ora mungkin mendua makan sowan saben ana ngancani ini saben